piye mau? Pati, jodoh, urung nampa jodoh, ra nampa rezeki wis mati sik. Makasih. Langsung. Tanjung. Nah, ngono lho. Oh, gua rasa ngadeg asam urate kumat lho, Kak. Aku si putri. Engko kedanan kowe. Nyapu dadi anu tenaga dalam kowe. Onyeh ya. Iki wis menjiwa. Peri ngono wae. Pak iki ra kepenak ki. Dateng. Suarane ditepke ngono lho. Jebul dukule sugete yung atemi. Tukule rezeki kok yung atemi. Jebul tukule. Tukule lagi. Apa tukul apa? Tukule suket. Yo ngatemi kuwi. Lagi sukete yang ngatemi. Apa bener kuwi? Ora salah. Nggih salah to, Pak. Oh, jeneng mriki ngrusak lho. Niki masalahe mboten ngerti tatanan lagu kok. Wong nggih lagu ki yo gawe tirakat. Oke. Ngono, wondene kados Pak Mujianto. Iya. Kalian Ibu niki nggih kersa gawene nggih gamel tirakat. Iya. Kula alhamdulillah dalu niki kula saged marak suwan ngriki. Bola plek, Pak. Sinten? Sing digawe. Lho, asmane Kakek. ora kokak kakek tok Lho, iki kanca mancing lho, Bos. Weh, Lho. sik. Loh. Kok nyolo wedi. Kok kowe kenal karo Pak Lho, Kakek? gaene lomba mancing kalih kula, Bos. Niki. Berarti kenal awakmu? Loh, mumpun ngeten lho, Bos. Berarti ra nampa bayaran ngono. Loh, ya jelas aja to, Bos. Piye to sampean ki? Wong ki yen duwe ngilmu sregepa mulang, duwe tenaga kersa rewang, duwe duit gelem nyumbang. Ayo ngono. Nek duwemu ngilmu mulang, Los. duwemu tenaga rewang. Oke. Duwe duit nyumbang. Oke, Bos. Lah saiki kowe nek tenaga wis enek, Enek. ngilmu enek, Nek. duit enek sing mbok wehke apa? Loh, wis Ngilmu duwe, tenaga Ono. ana. Duit cukup. Iya. Lah terus bengi iki sing mbok paringke apa? wis tak eling kabeh, khusus kakek. Masyaallah, Bola mancing kok, Bro. tanpa pamrih, Iya no. tanpa tendensi. Tenan aku. Alhamdulillah. Sambung sambang sumbang. Loh. Nggih. Bola mancing kok, Bos. Lah kok mbok wehke kabeh sampean mantuk gak nyuwun apa? Ora njaluk apa-apa aku. Wis to. Berarti lilo. Lila lho. Ikhlas. Ikhlas dong wis lunas kok dinginane. Oh, iblis sih. Ditransfer. Wah, mongko nek lunase dek ingi kok iso Transfer. bangsane. Alhamdulillah ora kula gumun setahun jemblong serendeng. Gumune piye? Gumune piye? Hebat tenan kakek ya tiba yo mayo sugih. Wayangan. Iki diarani kakek ki piyai sing ora sombong. Tenan, Sugih ora malih, Iya. penak ya ora ndangak, sugih bondo mboten kersa pamer dodo. Ngene lek mancinge gawe katok ndek kaos antok ora ketara. Terus Trimo sugih kaya ngene wayangan mek terus wayangan mek trimo ngresmekne itu kulit tewel iki hebat kakek ya. ukel tewel ndi? Ukel tewel matane. Kuwi iki trayo tandurane Pak Mujianto. Gak ngresmekne itu. Resmekne putrane iki lho. Wah, Lah ketok sampe tewelke dibrongsong. Engko rung mateng parani bakul didol ning gone pasar samben payu. betul. Jajal kowe dibrongsong napa ya gelem kowe? Ayo tak omongi. Mangsane ra maido. Inilah hajatannya pernikahan. Pernikahan putrane Dua Bobo. anak dijadikan satu. Weh, nan. Ini menandakan tidak ada rasa ban cinde, ban Ya. ciladan. Berarti ngirit ya ya. Mboten lho, Bos. Loh, Jenengan lah, kok ngirit. anak loro dadi Nek ngiri siji. tuh mboten wayangan, Pak. Anak loro dadi siji. Lho niku jenenge ora beda-beda le, Bos. Adil. Adil iki ngoten niku. Kudune kan ping pindho. Lho. Jagani, Bos. Jagani piye? Jagani piye lek mumune kok. Jagani nek Mas kakek repot gitu. Nah. Sok ben ora iso nunggoni, ora iso ngancani. Kula Dadi didadekni dalu siji. niki dadekne siji, Bos. Ki sing jarani bapak sing bupak Iya niki kakek niki. Kakek sapa? Aja kok kakek to, kuwi sepuh kok kakek. Marai teng pemancingan kula kalih kula, "Kek teko." Yo, Jo, ngoten lho. Oh, ngono ya. Dadi Nama familiar. Nama familiare niku, Bos, teng pemancingan kalih kula. Kakek sinten, Mas? Kakek sinten? Kakek tua. Iya. Lah Yo, dolan. kakek Mujanto. Nggih. Hebat wis, jos lah. Kowe lek nyopir mobil kowe ro. Pripun? Aku nang kiri to. Loh, Nggih. Lho, uwet iki lho diteraki dok. Loh. Ngene, mobilku ya dok. Ndak apa-apa, ora apa-apa. Ya oh jemlek kalih jenengan. Kalih kula ndek wingi lho, mulih mancing keng kene Putih BBI Blitar. Iya. Enten wit asem kalih kula, langsung bablas. Loh, ning tengah dalan Tenggan dalan wit asem kene wit asem.
bablas langsung kakek. Pak Mujianto. Iya lho, Bos. Lho gak nabrak wit. Oh, ora lho, tak semis sakmene sini. Kowe engko tak tonyo tenan lho kowe engko. Wong Mas Gondro ki lek ngendikan Kowe ndek kepenak. kelebihan lek mancing tak ditani. Nggo. Mancing umpan cemplung plek langsung dipangani, Pak. Dah, alah diatur Kowe ya. ora gumun ta kowe. Lomba mesti menang kok. Mesti menang. Mesti kowe. menang. Sik nek kanca mancing berarti cabeke iwak apa? Loh, aja meneh kok kakek lho. Nggih. Katene. Goleki sapa sampean ki? Kakek. Kakek lenggah ning ngarepe lho. Endi jale? Heeh. Lho. Endi kok kae-kae yo mripatmu? Bos. Wah. Bos. Ndek gawe to, Bos. Kowe ra celelekan lambemu. Kanca mancing ta lho. Lah kene yo mriyayi ngagem batik, ngagem sangka. Lek mancing iki biasane kaosan karo andek wis nyuwante ngoten kok, Bos. Oh, ngerang-ngeli iki jebule weh jan. Oh, alah, Bos. Lho wonge blobot to. Blobot tenan. Nyatane yo mulya. Tenan, wis jos lah, ora ngerti kok. Tanpa ngenyang lho nimbali sampean wae. Tenan kok. Pak, Kakek murah nyang, Bos. Pak Berarti- Mujianto. Berarti yo apa cabeke iwak ya? Lah, iya. alah. Kula niku kulino mancing, Bos. Nek trimo ngriki non sewu lho, nggih. Non sewu ngriki lho, Daerah ngriki. ndi? Loh. Ngriki Garep. jeblok niki klontek ning nilane. Jeblok tumpang niki wis. Matane jeblok ki kono. Kiwi. Nah, sing pekok iki kowe kuwi. Jeblok ki kono kok. Nah, sing pekok kowe iki motor ki tak parkir kono. Aku njukuk motor sik wis rono. Iki ana lho dagelan kisinan ya enek iki. Lah wong jeblok ki kono kok dudek mur. Lah motor tak parkir ning kono, Bos. Terus Jeblok talun tumpangi nilane kula, Bos. wah, berarti Ngono ya? cabek apa ya? Lah apa lho? Nek mau kecepak nopo? Alah, lek trimo cepak lho. Heeh. Iki biasane anak nila, mujair. Lho. Lah nek pamane kropyak ngono kuwi. Tropiak iki biasane nun sewu kuwi tombro luwe ngono kuwi. Lho. Wah, apal iki pemancing tenan iki. Gelubuk ngono ya. Nah, Lele, lho. Nek mau mak telusur perempus. untuk Lho. Wah, Nek enek besar. kricik plung suat blak buar suasar. kuwi mbokmu ning Blumbang kecemplung ngono kuwi. Mbokku ya mbokmu ora sembrono. Opo enek opo lah iwak kok oke ra Ane mbok. pandodok ngisor iwak to. Ora ya ora Oh, ngono. Lek mak plung ngono. Mak plum niku jenengan lara weteng. Kok sembrono. Nuwun sewu, anggenipun lenggaken Kang Putra pangapunten Mas Gondrong. Menika penjanipun ingkang ngamangku gati Bapak Mujianto. Nggih, Pak. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten gemen-gemen, Pak. Ngeten niki nek wong medhit mboten mungkin kaya ngeten niki. Wis niat nek ina. Inama amalu biniat. Nah, iya. Nu Wong niku. nyatane daleme dhewe lho, gapro selamat datang niki. Niki lho. Iki nek ra wong jos perang niki. Iki sik apik rencana kowe engko ra entuk mulih. Nyapa? Regamu bengi iki 10 yuta, engko ditambahi 5 yuta, genepe 15. Dienggo apa kuwi? Kowe engko dicor ning dhuwur pager ngono lho. Cor matamu. Lah wong iki daleme wis bawira kaya ngene gagah kok. Dadak mbok paidal, kok iso. Nuwun sewu, Pak. Nggih. Lho, apa nuwun sewu Niki lho opo? kula tak mernane sing kagungan Lah, kersa. perlu diterangke. Lho lagi Dadi ngono lho. pinanganten sakalipun menika lak wonten kalih manten. Iya. Iki menika Evi kalian Anam, Hilma kalian Bayu. Dadi manten kuwi sing penting nuwun sewu kuncine ming siji, Pak. Kuncine ming siji kudu ngerti sandang, kudu ngerti pangan lan kudu ngerti papan. Niku sing paling baku. Dadi kowe nek duwe nuwun sewu lho. Dadi manten kuwi ya rekoso ngene iki. Mikir bapake engko telase pinten, sik nyeneng-nyenengke. Mula wong tuwa ki rekoso. Anak mesti dijak mulya. Ning golek ana ning dinding ki nek anak mulya, wong tuwa kadang sik direkasake. Lah iki muga-muga manten loro ngertine rekosane wong tuwa. Insyaallah anake mulya, wong tuane dijak mulya. Ngerti labi wong tuwa. Leres, Pak, Heeh. niki lho. Dadi paling Ngene. tidak, lho, piye ta kowe iki? Nang ngene iki lho sing ngomongne apa? Kok omong mek ngene tok terus mlaku rono lah ya terhina ta aku. Kowe Panas lho lah wis. lek ngomong sing jeluntrung iki Nah. wong pinter kabeh. Lah nggih to, Bos. Saya itu Lah, kula niku bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. dadi kudu ngerti karo ilmu Lho, kasukuan. nggih, lho. Durung. Ngeten. Pak Mujianto menika ndhawepne putra lan putrine kekalipun. Evi, Mas Anam, Mbak Mas- Ilma, Bayu. Niki wis iso didelok antara siji lan sijine loro menika isen-isen ing donya, Pak. Pamane loro. Dunia itu paradok. Ana. Enek dhuwur, enek endek, enek apik, enek elek, enek awan, enek bengi. Iya. Enek sing waras, Enek sing gendeng. Nah,
Enek sing sugih, enek sing melarat, enek sing sehat, enek sing loro, enek sing ganteng, enek sing sing elek. lho kuwi lho. Dadi enek sing sugih, enek sing pelarat. Iya. Enek sing waras, enek sing gendeng. Betul. Nah, Iya. Dadi dunia itu saling melengkapi. Sing darani wong Jawa niku mekaten, Pak. Mulane Pak Mujanto menika ora bedak-bedakne anake, ning ngugemi dadi wong Jawa sing ora ninggalke Jawane, dadi wong Jawa sing njawani. Jiwa Jawa kang kajawi Nggih menika sing kula aturaken. Pak. bisa melaksanakan transendensi Nggih menika. menyesuaikan ruang gerak lam. Leres. Dadi wong tuwa ki abot lho, Bos. lho. Mulane wis pas dina iki iso ndhawuhke puteran putrine. Mulane sing mbok omongne mau bener, enek wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak ki iso nyenengne wong tuwa. Lah kene ngerti Wong tua siji iso nyenengne anak lima, ning ngurung mesti anak lima ki iso nyenengne wong tua siji. lah iki lho sing tak maksud ngene iki. Lambemu ki ngomong sing ngene iki. Ben nyenengke. Gunane lambe iki nggih ngomong sing apik. Ngene iki lah adimu melu seneng yen kakange iso ngomong apik. Aku ya melu marem. Nah, marem. Dadi kurang syukur omong. Lah, gitu. Ning omong nganggo waton. Nah, Ngono. dadi samu barang menika lek wong Jawa iso njawani. Samu barang sing ana ning kene iki bisa dienggo patuladan, iso dienggo pitutur temanten kekarone. Saiki manten digaweke kuwade kuwi pamriye apa? Kuwade iki saka tembung temanten kekarone iki kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Lho, apik iki apik. Kuwade iki kuat nyangga barang sing gedhe. Tegese wis dadi temanten kekarone, iki godho ki saya gedhe ora saya cilik. Biyen sik bujang, biyen sik prawan, paribasane ngalor ngidul seneng. Ning lek wis hidup berumah tangga, itu dinamika kehidupan rumah tangga, itu permasalahan yang akan timbul. Masalah bocah ki ya ampun ya ampun. Duh, Pikiranmu kok kok nganti iso tenemu ngono ki kepiye coba? Ngawur ya. Pangananmu apa Kok ben kaya iso? ora waras bengi iki jalan. Wis to. Aku lek dino, maksudnya gendeng kuwi aku jenenge. Ora. Ngomong apik, Maksude Mas. lek ngomong kaya wis ora Loh. sebaene ngono lho. Pengalaman kok. Kaya dudu wong waras ngono. Pun pengalaman ngeten Kowe niki. yang kasrupan apa? Kula niku lek ora main nggih kanca mancing ora niki, Pak. Wah, Salah niki. Lho iya no. Kowe mang kuwade ya, Lek. Kuwade, Pak. Kuwadenipun dipun hias wonten gunungan wayang. Gunungan ki bentuke lincip. Ngene. Tegese wong wedok kudu. Lincip. Lah, alah. Lebih lah wedok lirit lincip ngono lho. Lincip iki tegese wong wedok kudu nyembah karo wong lanang. Mergo wong lanang sebagai presiden rumah tangga, sedina sewengi golek pangupaya jiwa dienggo ngurapake keluarga. Lho, Kuwadenipun dipun hias maneka warna wonten kembang ingkang dipun wastani kembang napa kantil. kantil ki muga-muga temanten lanang kantil karo temanten putri, semenuga temanten putri yo kantil karo temanten lanang. Ora kandel karo wong liya ya. Lek. Boten lho, Bos. Mergo dadi temanten ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Wah, Kuwadenipun dipun pulas warna putih. putih ki resik ki suci. Yen wis urip berumah tangga kuwi kudu mbok resiki samu barange. Masya Kemarin Allah. adalah kenangan, Dadi- sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora lah nyeleweng ya. Lek. Oh, tenan ora lho, Bos. Kok enek wong nyeleweng piye, Lek? Salah niku. Pama ning omah ki paribasan segotok. Kudu mangan segodhok kuwi. Ning jaba enek rawon. Aja sampe keguh utawa iri utawa pengen mangan rawon, tetep segodhok. Lho, mergo sego kuwi apik elek. Tek dhewe. Ning jaba enek pecel. Aja mangan pecel, Mergo tetep segodhok tek dhewe. eling-eling wae. Iya tek dhewe no, Bos. Ning jaba enek capje. Aja mangan capce, Cok. Tetep segodhok ning omahe dhewe. Ning jaba kok ketemu gule. Nah, kuwi lek dudu wedok ora apa-apa, dudu wedok ora apa-apa. Rada enak bule. Iki menclah-menclah. Berarti seneng gule. Rada kimplek-kimplek nggih, ngoten. Apa sak bajute, Lek? Wontenipun kuwade dipun warna sarwa putih lajeng panggihipun pinanganten kekalih dipun papak kalian kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis urip bebarengan kekarone ki kamu bahagia. Ning aja lali kembar mayang ki madhep mantep manembah nindakake sembahyang. Loh, Wah, mergo awake dhewe iki urip ning alam donya ya mung budidaya ning sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi sing Jadi- ngentoki nasibe awake dhewe. Kembar mayang, kembar sembahyang. Lho nggih no, lho. madhep mantep manembah nindakake sembahyang. Kembar mayangipun kabentuk saking janur. Janur ki jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekaron iki oleh pepadanging jagat, pemanten kekaron oleh pepadanging donya. Heran. Heran sampean. Pinter kok kula sakniki. Kok iso janur kok iso. Janur mang kok. Janur menika menapa? Jaan. Nur ki cahya. Lho, ngece sampean, ngece kula. Rene to wong guyu ki seneng kok iso. Guyu. Wontenipun janur dipun bentuk kadya kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong wedok kudu ngaku lepat, wong lanang ya kudu ngaku lepat. Dadi temanten kekaron iki aja rebut bener ning rebut salah. Berarti dadi roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Lho, sembarang iso. Oh, Kacang. Kowe kok hae piye to? Apa neh? Januripun kaya keris. Keris ki disengker ora iso diris-iris. Lho, Pak.
wontenipun janur dibentuk kados lepet. Lepet ki silepen kanthi rapet. Apa sing dadi permasalahan dalam rumah tanggamu? Kuwi kudu mbok silep, mbok kudu musyawarah karo keluargamu. Terakhir wontenipun kupat lepet lan keris, januripun mesti dibentuk kaya manuk. Kuwi ndutune yen teman lanang kuwi ndek manuk. Nek dindingkon nek lanang ki ya nek manuk. Mesti nek manuke. Iki bleset tok. Tegese manuk ki filosofi, mibel sak nggon-nggon ning tetep mulih murakabi keluargamu. Panggihipun pinanganten bagya mulya para warga lan keluarga dipun sunggata wontenipun dedaharan rawon. Lah iki lho rawon. Rawon. Rawon ki rabya sepisan kanggo selawase. Wah, HP iki ya ya HP. Lek nganti ora sepisan dadi awon. Dadi awon. Won ki sok rah. Mas gotong ngene. Sitok-sitok kene. Oh. Rawon. Kene. Ra ki rabi sepisan kanggo Bojane ra selawase. tak toto rane. Tik. Kene. Rawon. Rawon ki rabya Ora pisan. ngerti. Iya lho. Ya ya ya. Iki jenenge sego. Sego ki saka tembung se ki selakno sapa kanggo dulur-dulurmu. Wong wedok ya kudu sapa kanggo dulure wong lanang, sing lanang ya kudu sapa kanggo dulure sing wedok. Apik lho ukarane. Iki enek iwak rawon. Eh? Kok. Wah, luwe ketok dalake gitu. Nyok. Karo Lah nduduhe karo tital-titil. luwe ketok. Dalange rong anu rubi. Kok. Gom. Ono capar. Cah, Sitok-sitok. Capar Njupuk capar jujur. lho. go ki gotong royong. Sitok-sitok itu. Iya. Sitok-sitok. Ora aku sego to. Wis tak segone. Pon. Lah yo. Eneng capar. Capar ki ca. Ca ki capelah cita-citamu setinggi Dudu langit. cakil. Dudu capar ki capelah Oh, tak cita-citamu. kira nek cakil. Untuk membina rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Tak pikir capari cakil kesimpar-simpar. Ngengkel ya sampean. Iki enek sambel. Pare urung. Loh, Par dereng. Mosok catok. oh pare urung. Pare dereng. Pare piye? Par ki paringono. Oh. Tegese paringono ki donga. Muga-muga donga sing apik tamu sakmene mbane iki muga-muga diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora et labora. Nah, bekerja sambil berdoa. Ngoten lho Mas. Akeh Liyane liyane. liyane. Oh. Oh ya dadi kumplite ngono piye? Komplit ngoten niku. Ora diluk-diluk karo Ora. nital. Ya. Sambel. Eh? Sambel dul, mau tak tapuk lambemu. Sambel. Oh, dudulun. Loh, iki lho sambel iki lho piye? Sambele Sithik men sambel iki. Hei, sambel kuwi lho werdekno ben ge tutur-tutur. Sam ki sambung. Sambung silaturahmi ora oleh pedhot, Pak. Bel. Mbel mliku Mbel. gledek. Bocah. Wah, tak tau aku mbelok dledek iki lho. Mbel mliku humble. Humble ki apa ya? Bilo. Ambel Kok terbuka. Sambung terus bilani. Humble ki apa? Rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Ngono lho, Pak. Sopo lho kowe? Kalau piringnya ambruk kalau Elisa iki kleru lho koyo. Elisa sing marai. Elisa, Pak. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Ape. Ngoten lho. Wontenipun capar sambel sego lajeng Piring. Pir. Piring. Apa? Piring. Iki pinaringan berkah barokah saka pini sepuh sakmene mbane. amin Ring. masyaallah. Ringan tangan. Dadi menungso iki kudu ringan tangan. Entengan. Ladene cepet. Nggih lho, Piring. piring. Sendok. Sendok. Sendok wangen. Kudu cepet lho, pinter iki kudu Sendek. cepet. Cocok iki yo sanggon-gon mikir. Sendok iki sendekno. Sendok sampean beda kanggo ku, Pak. Loh. Sendok ki sender. Sing mbok senderi ora ana liya ya kuwi Gusti Allah lan wong tuamu. Lah ya kowe denggelmu kowe. Kowe meng tak warai ora gelem, kowe padha karo aku. Sampeyan sender. Sendok iki sendekno karo dodok. Sama lek sendek lho. Ayo. Aku senderno. Weh. Bedol. Ora padha ya, Le? Beda lho. Weh, iya. Ngengkel ya sampean. Gendapipun daran wonten napanipun, Pak? Daging. Daging. Nih, Daging lho. Iki lho daging. daging. Dah menika dari bawah sampai ke atas. Beliau tidak melupakan perjuangannya. Alhamdulillah. Gas merah, jangan melupakan sejarah. Geng. Geng menika jogging. Olahraga. Olahraga. Penting. Dadi manten iki kudu sergap jogging. Lek wis olahraga, sehat, awake sehat dienggo ngupeni. Ora penak. Mosok teko dai terus teko geng jogging. Geng itu olahraga itu penting, Pak. Penting, Pak. Wo, dadi kena ya, Le. Loh, Hidup dengan olahraga itu bermanfaat. Berarti geng jogging. jogging lho, Bos. Wah, jane Wontenipun daging disusul duduh. Duduh. Duduh ki lho, wong ya enek duduh kok iso. Duduh. Du ki saka tembung dulu. Dulu. Du. Kok nyedek tak du pandasmu.
Iki mesti Angel lho, Bos. Endemu bleset. Lah ndak pernah mikir gedeng aja lagi. Lho, Dudu. ngene lho. Dudu ta? Nggih. Dudu dulu. Nah. Dulu dudono. Nah, Oh iki Dudono dulu. masa lalu. Lah. dulu kenangan, sekarang tumpuan dan besok Lah. jawaban. Nah, Nah, ini. ngono kuwi lho. Ini. Duduhe ireng mergo enek kluwak. Keluak, kluki klungsa klungsu melu udu. Iya bener. Lho iya lho, Bos. Iya, iya, Wong iya. Jawa ngoten niku. Wak, Wak, wak. Wak, Wak iki iwak. aja seneng mangan biawak. Lah, iwak dipancing. Wak iki senengane Pak. Wak iki senengane kakek bendina mancing iwak. Lho. Lah, ngono. Wes, Bos, Bos. Ya senajan to ming wujude panganan to daharan. Wes pokoke Ning ndonga, apa Pak. gunane to, Nggih, Mas? nggih, wis sehat selalu pokoke. Asma Kinarya Japa samu Nggih. barang ra kena ditegesi Lah, to. leres, leres. Ya ngono kuwi. Nggih lho, Bos. Wong wis Mula kersanipun jangkep lan adil. Lah ra enek Kok- hitungan to. Nggih. Hitungan nasib iki kan enek. Leres, leres, Dadi kowe leres. iki ra ngemu kae pancen ngemune ampuh tenan. Apa? Sing diarani raja ngene iki. Kuwi hitungane nasib ya apik. Loh, Dadi manten atot iki carane piye? Lho? Sik, Mas. Hitungane kan enek to. Iki dinane apa iki? Dinane apa? Rebo apa niki? Dinane iki anu. Dinane apa niki? Malam Kemis. Rebo apa? Sik, tak ndelok kene Wah, sik. kowe iki janan kowe. Lek tekok iki sing jelas. Dadi kene iki dukune malah bingung. Rebo pon. Rebo ki pira? Pitu. Rebo kuwi 7. Pon Itu. 7 karo 14. 7. 14. Angkane 1 karo 4. jumlahe 5. nah iki lho. 5 ki saka tembung wis sah temanten kekarone 5 ki wis sing diarani 5 ki Pancasila. Wis sah kanggone agama lan nego. Maca hitungan dina dadine Pancasila. Kowe Jawa jare dukun mesle kowe iki. Masa siji arep apa dadine 5 Pancasila iki lho manten. Nasib. Loh, manten nek ora Pancasila. sah, ora disahne negara, Loh, ngalor iya, ngidul digrebek Satpol PP bosok, Bos. Iki lho mboten. Berarti ya bener ya. Penting negara niku. Ya bener berarti Loh, Pancasila. Jenengan sing ora Loh. pengalaman. jenengan niku Masalah. surat nikah ki penting lho, Bos. Terus hitungane piye, Bang? Hitungane 5. Siji karo papat jumlahe 5. Pancasila. 5 ki jarwo 5 ki Tembung li karo Jawa. mo. Li ki lincah, mo ki modot. Oh. Dadi manten lanang Wong wedok kudu lincah ben wong lanang iso modot. modal pikire. Tegese modot pemikirane, Bos. Nah, ngono. Oh. Lincah wong wedok prigel nyambut gawe Gawe. apa sing dadi kekarepane wong lanang ndang dicepakne, insyaallah wong lanang ki modot piye tamrih dimen iso nyenengne wong wedok kuwi mau. Murah kabeh. Murah kabeh. Tentang hitungane rezeki lek 5 mang piye? Loh, 5 ki non sel. Wis pas lho, Bos. Dadi Pak Mujanto menika jumlahe 5. Iya. Menika jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Alhamdulillah. Dadi duwe gawe ing dalu menika insyaallah pikantuk rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Dan Iki Loh. kaya ora percaya. Jenengan Niki iki weh, doh. niki loh, iya pujangga, Pak. Iki tuwek lho, Bos. Iya, aku yang bener Ilmu nih, lah. tuwek. Ya. Aja nyepelane kula. Mancis kari dia rezeki ya. Lah nggih lho, Piye hitungane? rebo pon. Rebo ki 7, pon ki 7. Jumlahe 5. Jumlahe 14, Terus angkane hitungane? 1 karo 4, jumlahe 5. Heeh. Yen digoleki jawane jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Wah, Dadi Pak tipe Mujanto rezeki lan ya, temanten gitu. kekarone lan uga sedaya tamu ing dalu menika pinaringan rezeki kang berkah barokah. amin. Lek cara Nanggap payang asmane Mas Sun. Masun. Sun ki dadi Sun ki dadi pakan bayi. Dadi kok sapa kan bayi lho. lah pakan bayi sakmene bayine pramuka kuwi kok iso. aku kelingan anakku. Sun ki nek tembunge aksara Jawa. So karo no. Ana caraka data sa. 8, 8 karo no. Ana loro. loro. Jumlahe 8 10. karo loro 10. jumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. temune jodoh. Wah, apik. Siji ki jodoh. Dadi pun pas Pak Mujanto duwe gawe ing dalu menika nimbali panjenengan ingkang dados makrifate wayang ing dalu menika pun jodoh Masun. Amin. Ngoten lho, Bos. Ana caraka Loh iya lho. kakek ko awale. Lah, 5 ya. Iya. Padha berarti ya. Nggih lho. Kono sing oleh rezeki, jodone rezekine akeh dienggo nimbali jenengan. Dagelane jo klitik. Jo kritiki jo kritiki klitik. Kritiki kok karo to. Ana caraka 5, ana caraka data 7. 5 karo 7 Jumlahe 12. 12 angkane 1 karo 3. loro. Ya, Kok men to iki ya. 12 1 karo loro. jumlah 3. Jumlahe 3 yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati. Ngerti kowe? Ngerti? Jakrik rapuh enak. Ora penak kowe. Kono rezeki kene jodoh aku pati. Ramalan Jawa. Iya. Iki ramalan Jawa lho, Bos. Kuwi tenan apa piye? Loh, niki kula niku buka buku sesepuh kula lho, Bos. Dadi lek klitik mau
Ko karo to. Rolas. Ko karo to, ko ki 5, to ki 7 jumlahe 12, sakone 1 karo 2 jumlahe 3. Heeh. Jodoh rezeki pati. Dadi kowe iki hati-hati lek yang menjambut gawe. Lah jenengmu ya padha karo aku Mas. Aku apa mau? Klutuke. Kluthuk ki ko karo to. Ko kuwi 5, to kuwi 7. Angkane jumlahe 12. 12 nek diitung 3. Telu ki Angkane 1 karo kuwi 2, Loro, jumlahe telu. 3 kuwi pati jodoh rezeki. Oh, Dadi bener. pun pas. Dadi beda ya, Lek. Nggih lho, Bos. Dadi beda ya. Beda. Kira Dadi pun iya. Sik to, Pak. Masa Kowe kok- sadulur ora padha to? pun pas Pak Mujanto kalih kula menika pun pikantuk rezeki. Oh. Ngoten. Rezekimu. Sik tok, Judulnya itu Mas ngono Budi. nek, itu ngono nek. Padha-padha 12. Klitik ya, klitik. Klitik. Ana caraka 5. Lah iya to 5 to. Ana caraka data 7. Lah, kowe iku 7 kali 5 12. Angkane 1 karo 2 yen diitung 3. Telu lah ya telu to. Tibane yen tembung Jawa Jodoh rezeki pati kuwi kopokane jane iki. Iya ya, Mas. Lah iya. Bener, kowe Nek pati. sampean, Aku ya padha to. Jajal. Kutuk iki karo to jumlahe 12, aku 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Ngono lho. Ora rambut rungokne iki mari aku ngomong. Lah kok patine didhisikke, Pak? Kowe iki Jadi ilmu piye Jawa. ta? Aku kok ora tau bingung ora tadi. Ilmu Jawa lho. Kudune lak padha patine keri to. Nah, Kok iso mbok dhisikke iki Sing lho? keri awakmu. Wah, ya ora iso. Oh ya bener nek sing keri aku. Ngeten, jodoh rezeki pati. Nah. Tembunge wong Jawa, jodoh rezeki pati. heeh. Golek jodoh wis temu, jodone barokah njur tampa rezeki. Terus? Rezeki kuwi manut saka Gusti patine keri. Ya mesti Berarti mati ngrasake niki keri, Lek. jodoh, ngrasake rezeki, Wah. patine Terus keri. mati. Mati. Sampeyan piye mau? Oh, Pati, jodoh jodoh, rezeki. urung nampa jodoh, ra nampa rezeki wis mati sik. Makasih. Tuk. Lodok. Ya ta, Pak? Iki Bos, sik bos, dulu bos. kowe ilmu Jawa ya, Mas. Anu sik bos dulu. Lho lah iya. Anu tipe. Aku jodoh wis entuk, rezeki entuk, Jodoh. pati manut Gusti. Iya. Lah sampean kok pati jodoh rezeki. Kowe apa ora pengen ngrasake jodoh karo rezeki kok patine dhisik? Anu bos, anu tipe ramlanku mau kleru mau. Aku kleru. Tiba aku padha karo awakmu. Aku tiba ya jodoh rezeki pati. Pokoke wedi ora. Kleru tiba aku mau kleru. Ono kuwi Oh, dipas-pas. berarti wong loro padha. Sami. Padha nggih nggih. Oh, berarti kowe ngilmu Jawa kleru ya, Mas. Nggih klentu niku pas Ya kelawan ngono. klentu Pak, niku klentu Pak. Ngono kuwi. Ngapunten. Nek Iya. sak stredok klentu niku wau. Anu, genduk Dinda. Oh, Dinda, apik nek iki. Iki cara kodame apa jajal Dinda iki? Ini Dok. Aduk, Dok. Oh, iki. Dinda. Lah, coklat iki. Kene. Kowe diperiksa apa yang mripatmu? Oh, kok syuting Loh, apa iki, Mas? bangke niki kula duding jejere iki lho, Pak. Deretane iki lho. Lah, iki anu, iki Seloyo iki adik. Seloyo Pak. Seloyo. Kowe iki lek ra kenal ki aja sok kenal. Iya. Sik Dinda tok, kok. iki ketakan bagus. Nggih, Pak. Yo gede dhuwur. Nggih. Jane kenceng apa ora? Kan Kenceng apa ora jane? kenceng Pak. Omahe Seloyo kok mulah malih jan piye ta? Mau seloyo saiki mesti kenceng ngono. Iki dulur ning ora akur ya iki. Din. Kene dijajal di. Gimana kok? Kowe nek delok posisi kene iki apik iki. Iki putune Pak Seswa Budaya. Niki. Alhamdulillah. Iya. Hmm. Aku tak didik ngene cah tak. Eh, Bocah ngene lek ku ndedek wis suwi. iki lek dedek wis kuwi. Kok anggere kok tembung dedek iki suwi. Didik. Oh, alang didik to. Didik. Kok internet dedeki kok iso. Ora masalah. Ning nek wong wedok ngene iki apik, Mas. Tak Dijadikan. delono coba iwak ya. Nggih. Rodok ginjur-ginjur niki. Iwak apa, Mas? Tombro. Wah, iwak tombro iki. Tombro iki. Asik, asik. Nek niki iki Iwakmu. iwak apa? Rodok cilik kae. Heeh. Wader pari. Loh. Cara iki iwak. Kuwi nilal. Ah, iki meneh iwak apa? Iwak golsom. Wah, iki Red Devil. apik. Enak, Cara Mas. iki iwak iki apa iki? Kowe nun sewu ki rodok polahe rodok angel ya. Heeh. Utuk. Loh. Loro iki iwak apa iki? Ndi? Loro iki. Paten, Lho. paten. Patin. Elisa. Nah, Elisa ki bener omongane cacah kae. Apa iki? Dadi cilik tapi larang. Apa, Mas? Iwak cupak. Masyaallah. Hmm. Apik. Lho iya. Dadi warnanya indah. Beda ya. Kalau ibu Ibu kuwi nun sewu. Kuwi kutuk benguk. Kuwi anu lho, kuwi iwak lele sing ora tau dipakan terus dadi iwake- awake cilik. Kutuk benguk. Kuwi iwake cilik tapi patile panase lamun. kowe tak tonjol tenan lho Loh, kowe. sesepuh ngono kuwi lho, Bos. Masa kok sesepuh kok iwak apik-apik. Sing Enek gede, arwana, enek anu. sing gede ndase. Sawake cilik jilirit ngene lho. Oh, enek kuwi. Enek to. Enek Iwak apa kuwi? lele kluwen. Bangsane. Mas kuwi tesen ngetoprak pinter apa Oke, kopi. oke. Sembak. Santake, Mas.
Luduk kentongane pegang, luduk. Oke. Ya. Kentongane pegang, kentongan. Nah, Ini. ya, pegang kentongan. Sah iki. Ya, Kang, kentong. Suara. Jajeng. Sik to. Iki apa to iki aja kan? Ketoprak jarene, Pak. Lah iki ketoprake lakone kan kudu enek penumangan. Lho derek jenengan lho, Bos. Lah kok iso terus langsung juju kok ketoprak. Lah jare kan tok, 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 ngetes tok. jenengan niku. Lah iya mek Kowe ketoprak. kowe sutradara. Mboten jenengan saudarane. Loh. Kowe nyekel trotok kan sutradara. Lho mek nyekel tok lho. Lho, iya tak cekel nek pengen. Iki Nyekel iki. ora sopan kok. Iki Wis, paling Joko. ora. Lah masa diseneni terus lho, tak tau. Kyai sepuh mbok uncalne ngene iki ra ya ora duwe attitude to iki. Paling ora iki monggo mau menawi penyanyi ngersake mbok diasta. Ngono ra penak. to. Sutradara jenengan tukang ngentonge kula. Tukang ngentonge urung mesti dadi sutradara. Nah ngono. Kowe ora tau meletuk. Ketoprak balik. Jenengan iki. Lakone apa, Le? Non Lakone apa? Hah? Lakone apa? beranak dalam gentong. Kok seburaken dalam. Toprak iki sing apik kok. Ketoprak kan gawe lakon. Lah nderek jenengan to, Bos. Cara Pak Sel dikek penumangan kowe dadi iki. Lah dadi nggih iki. to jenengan Iki to. dadi sapa? Pembagian peran. Jenengan to, Bos. Kula nderek jenengan to. Oh. Sing bagi cerita jenengan. Ndang, Loh, kowe iki lho. sutradara niki jenengan niku lho, Bos. Lah sing nyekel rotok kan kowe. Beh, wangel lho iki ajene. Ayo apa lakone? Loh, lah ya aku manut kono. Ayo, Lakon iki apa aku tandang rono. Sri Tanjung. Oh, Sido Paksa. Sido Paksa, Sri Sri Tanjung. Tanjung, Lah iki Serigala. tak tuwa nyutan lho kuwi. Ya, kan. Wong piyayi koyo ngene kok Serigala. segala. Dalange muli bajingan ini. Lho saking jengkele karo sampean iki lho. Oh iso. Serigala. Ayo kono-kono, malih ketularan aku. Entong nggih. Jenengan dados Adipati Sela Hadikromo. Sila dikromo. Sela Hadikromo. Kok selah. Kok selah iku? Sinten niku? Silah. Nah, sila. Jenengan kalih bojone ngunjak bojone Sido Paksa. Oh, ngono. Critane ngoten. Iya iya. Jan ngunjak. Tanjung kene. Urung. Tak kendongane sik, Sun. Maksudnya ya, sik iki adegane kondi ngono lho. Tak kendongi sik terus jenengan ngunjak. Lah iki tak kei penumangan sik. Kene ta. Anu to. Dadi nang ngene. Iku gadine rong jam lho. Di Tanjung. Dawuh Kakang Mas. Aduh kurang cilik suara Sinuwun. Ngene lek radio me ora ngerti to. Ngomong ngono. Itu tuh Sareh to Mas loro. sareh saya sitok 1.500. Kuwi lak didih kuwi. Iki ceritane Adipati bojomu kae. Nggih. Sama nek Karaku didangu. sinuwun. Nah, lek didangu iki sinuwun. Oh sinuwun. Sinuwun. Parano suarane Sinuwun suarane kurang cilik. Wonten dawuhku ngono ya. Wonten dawuh sinuwun. Ngono lho. Ojo terus Kowe wis tau nyuwara ketoprak karo kowe pinter kowe aja kok warai. sinuwun. Langsung Sakniki Mas. malah cengengesan. Kaya anakmu mbok seneni. Duduk guyu. Wong direndane iki ya kok nesu lho kowe iki. Sing guyu ki ben sing nanggap sampean padha ditanggapi melu guyu. Lho, aku iki guyu lemu ingah-ingi lho. Aku dhewe asine yo guyu. Iki guyu Kowe dipet. Kalau Gonjak, Tanjung. jenengan sik engko sik. Awakmu ngudur rasa. Kang Mas itu paksa. Wis suwi anggonku ngenteni Kang Mas Ida paksa kowe wis teko tengah-tengah iki awal lho, awalane lho. manut aku. Sutradane jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah iya. Lah iya. Jare galak bengi iki. Bocah iki nek kakan mindo ngene iki lho. Yo, lek yo ngono kuwi dadi. Kene ngudur rasa dugine jenengan. Bocah iki nek bar pindahan Oh, mesti iya, kereng iya. ngene iki. Angel Dalan tegang soalnya. ngudur rasa. Kowe dugi. Lho, sing dugi aku pokoknya. Jenengan Ah, iya. ngudur rasa sik, Nduk. Tanjung. Urung teko. Urung. Gondronge angel lho gondronge. Ngudur rasa sik. Niki ngudur rasa lagi jenengan kula manut kentongan kula ngoten lho. Bos. Iya. Selak isuk ngono nang main-main kok. Enggak gendeng ora? Enggak gendeng. Iringane sing apik metune sampean ki statue. Statue. Kang
apik. Niku wonten pundi nggih Kang Mas? Kula sampun kapal Teko. kalian Kang Mas Patih Sito Paksa. Piye to? Aku iki metu ya. Teko. Oh, omong apa? Aku omong apa? Ngomong sesuk tanggapan ning ndi. Oh. Ora penak. Wis langsung kan ngene lho rasa Langsung. dingke. Bape diomongne apa lho, Duk? Yo Kowe iki mesti gampang emosi. Kowe dhek iki laku ning tuku ning kapemu kopi kok kon duwite sakmono kae sae kon ustoni terus. lho kuwi tak cokne karo utange sampean sing ngenane kae kok. Wis kita sampe tuh wis langsung ya. Langsung. Tanjung. Nah ngono lho. Oh, lho rasa ngadeg asam urate kumat lho Kak. Kok dadak aku. Nek kesel ae kok dadak aku. Asam urate yo wis nemen lho. Ora samurate lho. Tanjung. Wah, Dawa katimbalan sinuwun. Ngerti kowe? Kados pundi sinuwun? Sida peksa tak kongkon golek mas telung plengkung gumolo telung gelung. Iki lho, iki peran tenan. Menyang pucuking Gunung Semeru. Nggo tumbal negara Sukodana, jalaran Sukodana ketaman pegeblok Mayangkara. Kawula esuk lara sore temekaning pati, sore lara esuk temekaning pati. Kaya mangkono sabanjure Tanjung. Inji sinuwun lajeng kados pundi? Tanjung. Jiwae, jiwae. Apa kowe sing tresna karo Sida Peksa iki? Inji kula tresna kalian Kang Mas Patih Sito Paksa. Lair batin tresnamu. Inji leres sinuwun. Tanjung. Tuk, teruse piye? Teruse piye? Bojomu setu mekaning pati, kowe gelem tak gelem tak pek bojo tak boyong ngono lho. Wah, kok rotone to ora pati kurung lah. Wis sampean mari soyo-soyo kok opok asine gledeng. Piye? Piye? Bojomu setu mekaning pati. Gelem ra gelem kowe tak boyong ning kadipaten, tak pundhut garwa. Oh. Terus kula pripun mengke Om? Awakmu mlumah. Lho lho. Ngapa kok mbok kon mlumah barang iki lho? Ora gelem, mboten. Mboten. Ya. Kowe ngerti? Lah kan nesu to arepe. Maksudnya kan nyeritakne Sida Peksa wis mati to. Ngono lho maksude. Makasih. Tanjung. Dawa katimbalan. Marto kang dak tampa jarene Guna Santo sentana saka negara Sukodana. Doplak tenan. Kondo marang aku. Inji. Nalika Sida Peksa ora diringe ora penak. Ngene kok ndak enek musike to? Aja sih. Gamelan Anu ngono. tak aku tak meneng. Anu tak. Nalika Sida Peksa kongkon marang pucuking Gunung Semeru jebul ing papan kono wingit banget Cahayu. Ngerti kowe? Lajeng kados pundi sinuwun? Wingit ki papan gawat kliwat-liwat, wingit kepati-pati satu mara satu mati. Inji. Bebasan satu mara satu mati. Akeh wujude jim setan priprayangan ilolo banaspati klek-klek balunga tanda jerangkong ginjong warudoyong Lajeng wekasan Sida Peksa nalika semono. garwa kula sinuwun. Abot rasane bakal tak andharke marang kowe Cahayu. Biyen ki penjaga Gini, rumah hantu gini. iki ya. Ndang kentongono iki suwi kok iso. Nah. Tanjung. Dawa Gini caketan marang. kula wonten mriku. Gini. Kula wonten mriki mawon. Kowe nyapa kok dadak ngene-ngene. Ora gelem ditane mah. Lah yang rebute ning kene no. Bayarne. Nah, rene. Kula mriku. Ya. Bayarne. Sakniki Om. Kak. Dawa katimbalan sinuwun. Tanjung. Inji. Kowe tresna karo Sida Peksa ki sing kok tresnane apane? Cepat. Kula tresna kalian Kang Mas Patih. Sito Pangkate mung patih. Tak tanton nesu. Ngerti kowe? Sapa? Iya maksudnya. Durasi. Ngene iki durasi cepat. Oh. Tanjung, Nah, Inji dawa kowe tak kandhani. kados Lu gune aku nantuke tresna marang kowe. Apa kowe ora tanggap liring ning traku? Aku gandrung kapirang marang kowe wong ayu. Iki dina Sida Peksa mati ana Gunung Semeru, kowe dadi bojoku. boten sinuwun. Kula boten purun kalian sinuwun. Silakan diterima. Kula tresna kalian Kang Mas Patih Sito Paksa. Kang Mas Patih Sito Paksa.
Sinuwun. Anju. Aku sing tanggung jawab karo urip wong ayu. Patine si dipaksa pada lorepke. Patine si dipaksa aku bakal kala krama karo kowe. Kula mboten purun sinuwun. Lho, Kula mboten percatus. yen tak para sago. Kowe ora nuruti karepku, apa kelaku tak perkosa kowe? Kula mboten purun. Tanjung. Mboten sinuwun. Mboten. Enak Om. Poh iki rawon iwake gede-gede. Enek sambele. Kula purun. Hah? Lah nggih. Niki kok ketoke enak to mo niki mo? Tujuanmu piye? Kowe ngomong aku dadi silati krama. Lah sing omongane sowe mrimat tinggal mangan siluk. Wis piye karepmu kok iso? Santak, santak. Sampeyan gak cepet rono lho. Rono lho sik. Tanjung! Hei! Tanjung! Kang Mas Patih situ paksa. Hei! Yo kini nganti kowe tumindak kaya ngono ae. Kang Mas. Pikantuk pawarta sing gak tampa para nayakaning plaja yen kowe wis wani tumindak setting marang Gusti Prabu Jayadikra. Kula mboten tumindak setting Kang Mas. Piye? Mboten Kang. Kowe ora tindak setting? Mboten. Rene. Rene! Mboten apa Kang Mas. Gedhe rasa tresnaku marang kowe. Banjur ana kedadian sing gawe wirangpun Kakang. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tlung-tlungku gumolo Trunggelo. Kepara nyata kowe tumindak andum katresnan. Kula mboten tumindak setting kalian sinuwun. Kowe aja kok, Dramu lho, Le. Des ngono lho. Basa wareg turu iki, wah. Are nyambut kese. Des ngono. Wareg kok terus ngene. Berarti tak kancan. Kula Ere. pripun Kang Mas? Lho. Kowe tumindak setting ora? Kula mboten tumindak setting. Kowe tumindak setting ora? Kowe tumindak setting. Aja gawe wirang pun Kakang. Cocok. Tresnaku sundel langit marang kowe si Tanjung. Injih Kang Yo Mas. gene. Kowe sinisian marang Gusti Prabu Jayadikra. Sepisan maneh ndak takoni. Kowe tumindak setting ora? Saestu Kang Mas kula mboten tumindak setting. Kowe aja ora. Aja ora. Hei, Aja gundelan maneh aja klendeng. jare lho. Garek. Jare kok manuk. Wah, tak kira. Ayo gendelono manukku. Kula iki latah Mas, aja dijarang ya. Kandha, Kados pundi Kang Mas? yen menawa kowe gelem kandha bloko, pun Kakang bakal paring pangapura marang kowe Ajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Si Tanjung? panjenengan kok mboten percados kalian garwanipun Kang Mas. Kula mboten tumindak setting kalian sinuwun Prabu Silati. Ora ana liya sing cemondhok ana ing Taman Kaputren. Ya mung kowe karo Byungban. Banjur Byungban ana ngendi papan dununge? Piyungban wonten wingking Kang Mas Patih. Byungban! Paksa. Byungban! Bos, rangkep Byungban, Bos. Rangkep ban ngono lho. Wah, kowe iki jan. Tambah 50 ya. Lho. Wis gampang rangkep ban sik, ngono, rangkep ban sik. Ya coba. Byungban. Wonten dawuh Gusti Patih. Yo. Piyong, aku ora tumindak setting to. Ing papan kene ra ana liya kejaba kowe lan bendaramu. Menika leres Gusti Patih. Mboten wonten priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Pramila saking menika dapet
Dawa maneka warna saged rasing manah kula. Nanging kedadian kaya Putri mangkene. menika tresna sangat dumateng panjenengan. Kowe aja kira Jangan Gusti Adipati, Gusti Putri menika mboten purun. Yen Nanging menapa menika dak siya sakit rasing manah kula. Kowe- Kula menika dados seksi ing dalam kepatihan. siji ndak kan Kula saking menika sampun dawa menika warna. aja Gusti nganti Putri menika tresna sangat dumateng panjenengan. yen menawa Kula saking menika ya sampun jingan. Omongmu keram kok iso. Permangan rawon ngene iki. Ayo. Si Tanjung. Kowe kondo. Kang Mas. Menawi panjenengan boten sepados kalian kula, Piye? panjenengan pejahi kula mawon. Beluh, kowe malah njaluk tak pateni. Keris kowe. Lambok kowe gendul. Wah, iki ora swara koplak iki. Keciliken, ora mati kowe kok. Sing gedhi, Mek keritok wingo Mas. sing gedhi, sing gedhi. Mek keritok. Nggih. Wah, Abdimu. rumangsamu apa bar korban apa? Wah, Kapejana kula Kang Mas kagem perkul menika. Si Tanjung, Insi, kowe kandha yen njaluk tak pateni. insi. Apa prasetyamu kowe? Menawi lutira kula agondo arung. Kula boten tumindak seteng Kang Mas. Ananging menawi lutira kula agondo amis. Inggih kula tumindak seteng Kang Mas. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. sak kaping kandamu beciki pun kakang wis bakal mangerten. Kowe kandha yen lu diramu nggon arum, ateges kowe ora tumindak sedeng. Nanging Insi Kang Mas. yen nganti kowe kanggo ndamis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. ndang aos sawetara kowe. Aduh. Ayumu ayu nanging Insi. amis gandamu. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadakno Si Tanjung, luwih becik kowe suwikir. Bos. Aku si Putri. Beluh. Yo kene mbok tangisi Menika bendera kula Yen ngenti ana kedadian kaya mangkene yo kene ora mbok embutke. ingkang dipun-iputaken menapa Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi piyambak. Yen ora ngerti ora mbok elingke. Iki kula Banjur keprungu swara sing ora kepitake. Kowe mateges ngubi-ngubi iki Bendara Putri. Yo. Suwikir, Doni berang. Dok, suwikir. tangane ngelus-ngelus sing mati kowe. Sing mati lus-lusen. Diajeng Si Tanjung. Ya. Kowe kandha yen diramu anggon darum, ateges kowe ratu mindak sedeng diajeng. Bakal tak buktekke sak kabeh kandamu. Menawa kowe kanggo darum ludramu, ateges kowe ratu mindak sedeng. Tik engko kedanan kowe. Nyapu dadi anu tenaga dalam kowe. Onyeh ya. Iki wis menjiwai apik-apik melu wae. Kok tenan, angel-angel. Masa pemainnya gampang nesu. Ajeng bakal tak buktekke yen gandane lu diramu amis suhu. Sang Salatullah salam. Sang sen. Wiwit dhuwur nganti tumekane ngesor. Loh, Ora ana sing amis. Dereng tanggalipun Gusti Pak. eneng kok. Eneng kuwi. Tanggal menika wis piyambak. Sepisan maneh
Ndak kok kenduk-kenduk. Wah, adegan berat iki. Waduh. Ora si Tanjung. Si Tanjung. Yo gini kowe mati. Luter. Yo gini kowe mati Tanjung si Tanjung. Kudune aku sing luput kedadian iki. Jebul tiramu anggonto harum. Aduh, ora si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Panten. Yo kene katok anggonku atine kowe. Si Tanjung. Gusti Putri kahananipun kados pundi. Garwaku wis tumekaning pati. Saiki durukne bebarengan nyuwun Saged pengadilan oleh Kanjeng Sinuwun Kula sampun- Sila Diklomo. kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika boten tumindak lepat nengking menapa tetep percaya. Nanging kedadian ki wis kladuk Yumban. Utang duit sahur duit utang pondo sahur pondo sarane panjenengan sampun percaya betul ingkang ketua tresnani saged betul saged mati saking tangan kula. Loh, ais. Wah. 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 Oslo. Aku mbok pateni Yumban. Wah. Ketok enek sing rung mati. As. Wah, Sik genduk-genduk. Sik genduk-genduk. Sik. Tak gedike ndase. sampun purna. Dereng. Wah, leker darane. Bendera kekalihipun menika sampun tumekaning pati. Menawi panjenengan mboten gonjak, bendera putri kula mboten wonten kedadan ingkang kados mekaten. Iki gara-gara panjenengan. Terus Pripun niki pateni mboten niki? Pateni mboten? Setuju kabeh gitu. mulai pateni nerusne sapa? Niki sing damel saged mati sakit tangan kula. Apa nek dalang kon mati ngene iki? Dalangi meneng to. Ninggali meneng. Tak biacok tenanan iki. Sarenipun mati niki spesial kagem jenengan. Mergo kula pateni dalu niki jenengan ulang. Sugeng ambal warsa Rama. Ya matur Sukodro. suwun anak-anakku sing tak tresnani. Mugi-mugi panjang yuswa, Ngene nih. awet ngomong putra-putra sedoyonipun. Terima kasih. Sama-sama. Alhamdulillah ini tuh. Saya dicekali kowe. Saya dicekali kowe. Bocahit dana Oh, ngono. no. Nah, iki ini Mas. Gandeng yang ulang tahun Romo. Ini spesial buat Romo untuk masyarakat wonten ning pundi menika? Jelo, Bro. Amit. Spesial ulang tahunnya. Awas. Awas. Ulang tahunnya Romo. Oke. Ulang tahun nggih, Pak. Wis pokoknya panjang umur Masun. Matur suwun ya jejere kula iki dadi anak didik jenengan. Alhamdulillah dan wae ilmu kula saged nyambut gawe ngantek sakniki. Malah gereng ya. Yoko. Wes. Koneng, goro-goro. Tendang wes kina wes tak wes. Wah, amit. Wes. Pon sing nampa gendang asok pati kurewan dadi. Ayo dodol. Mas, Nembang ya? Bandun nggih. Oke. Sehat selalu, panjang umur, Mm, semoga
sehat ben iso momong sedaya para pradangga lan ugi para ibu waranggana. Aku malah mendung. Mboten. Kula ngene, kula tak crita mumpung ngeten jenengan. Dadi jenengan iki dalang sakral. Dagelan-dagelan kabeh sing saiki payu ki biyen niku sing miwiti jenengan, sing didik jenengan. Kula, Percil, iso payu nih kan ning mriki niki kan jenengan jak niki. Sinden-sinden saiki sing kondang-kondang ya mayoritas ya sing jenengan ya sing ngejak. Dadi jenengan niku insyaallah angsal berkah-berkah saking Gusti Allah wis ngowe ilmu sing bisa nggo nyambut gawe nggo murakapi keluargane bocah dhewe. Amin, amin, amin. Siap ya Mas Sun? Ya, siap. Siap nggih. Jakrek, lek ngambunge gawe mic bareng. Ngambunge dadak bawa mic gitu kok iso. Keton aku jane. Ya apa Mas, seneng to? Ampune kewecut tiba. Gak lagune napa Mas? Mas Sun nggih. Ya diaturke no. Nggih. Duet menapa piyambak nderek panjenengan? Kowe ra Oke, Mas, rokok niki wau Nggih. dari penggemar jenengan Mbak Yu Fitriaika ya, ya. Fitriaika. Amin, amin, amin. Penggemar jenengan kathah. Niki sing teng griya niki pun yang dari Hongkong. Ya, ya, Oh, dari iya, Hongkong. iya, dari Dan Hongkong. dari Taiwan, dari Singapura niki pun dibotol langsung teng griya. Kok Malaysia dikirim rene lho. Wes nggih. Apa Mas? Anu pitik yu pinipin. Iya, iya. Ya, Dinda, Nggih. Ika, Nanda Benjamin. Ya, ya. Siap. Ya, Dok. Ya, ya. Dok. Ya. Yuk, sikat. Kidung Manggala. Lagune Indonesia. napa Mas? Aja ninggal Aku trimo luwung. yen anjine Bebarengan. bareng weruh tapi apa kok kekiwan. Mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece. Yo, Ojo ninggal aku trimo gojek. Wiwit biyen janjine bebarengan. Bareng-bareng demi abang kok kekiwan. Liyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawale temen burine. Liyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, kawale temen burine. diaturke tembangnya apa Mas? Catelu. Nggih. Ninggal katresnan nggih, Rama. Apa? Ninggal katresnan. Wah. Ya. Ninggal katresnan. Niku laguku sing kisah nyata. Yo. Langsung ninggal katresnan.